montore Pak Lo iki. Mendinge kok ya tak nggih belajar. Nyulek iki lho. Ses tenan iki. Montore wis dhuwur. Terima ring. Mati banter. Berani Pak Lo, milih. Awakmu poso ora bar? Aku kudu mogel atau bar? Ya poso lah. Bulan poso ini awake ya kudu poso, wayah poso kok. Aku kudu ndak kuat jane bar. Bus. Ya ancen bulan poso ngene iki godaan iki rena-rena, ki yo mesti abot. Tapi awake dhewe kudu kuat ngono lho. Jane yo ora poso pisan iki ora apa-apa. Iya ndak apa-apa, tapi eman-eman. Yo lek wong wedok kuwi lek posone ki full kuwi malah ndak normal. Tapi lek ndak full kuwi jenenge malah normal. Paham ora maksudku? Paham. Piye? Normal karo ora normal. Loh, niki ndak masalah normal karo ora maksudku lho, omong aku lho, paham ora? Paham. Pahame piye? Ya ngono kuwi mang. Nyapa to sedina ki mumpane kok ndak puas ngono sampean, apa ndak sahur? Ora nek digugah. Ora sahur aku. Mangane ra tak kuat poso. Iya. Jane lek masalah apa jenenge panganan ki ya wong poso ki ora sebegitunya. Sing abot ngempet hawa nafsune. Ini contohnya awak ini. Kardine lho. HP-mu berara kok alarm apa piye ngono ki wayah sahur. Lah wong ora gelem gugah ngono. Terawih ora mami? Traweh. Sapa batulmu? Ya ngomong to, masa awak muni ra mungkin. Ya mungkin ae. Yo kapan-kapan gantian tak baturi to. Darus apa piye ngono. Bisa ya? Loh, piye to? Lomba apa piye? Darus. Api-apian, pase-pasean. Oke, jelas awakmu sing kalah. Nyapa kok iso aku? Tapi iki kok lek pangkat tak surung ya aku nu sing kesel. Iki piye carane lek montor ngene iki? Oh, iki enek kontake. Oh. Gablah. Ternyata tuh, Pak. Ternyata kayak yuk kapan tuh, Pak? Aduh. Jadi masuk nih. Mencolot. Jalane tumpak ngene. Jane piye to carane iki? Enek wong tak kon marahi. Wes, ini lho, daripada awake iki ning omah kembrambyang, terus engko mikire sing parane ruwono mending awake dhewe dolan ngabuburit yo, ben duwe suasana hati seje. Tapi bukannya bareng ya, Bar?
Iya sembarang. Wae sing ngono-ngono kuwi ki aku lho. Pokok bukane bareng. Awakmu kudune kene nunggoni aku. Wong. Tenan ye. Yo sembarang. Iya wis to manut aku yo. Wis penting awakmu iki rada bahagia, rada masih ndak sahur kuat poso sedina ngono lho dhisik. Ya kudune awakmu ta sing nyemangati ngono kuwi. Lah terus sapa meneh ning kene yo aku ngono. Ayo to sida ngabuburit apa ora? Jane sing gawe ide aku malah sing ngepet e kono. Tapi aku kadung semangat. Tapi ini tinggal rumah gini yo. Napa to? Aku yo ora tak nggo HP lho. Ayo to, Bar. Sida mangkat to. Yo sembarang. Yo. Disi lho. Masa aku dhisik. Iya, iku dhisik. Ate gua pangsunan wong. Poso ki ora oleh lho. Nah, yo ngono, wong ki yo di kulinane sing ngajar. Sida apa ora? Iya jelas. Bar piye to jane? Ngene mbok ya metu tangku digandeng ngono lho. Dadi mulane mbok sing peka wong. Mang ndak bener. Kon dhisik kono ndak bener. Ki kon piye Ya ngono lho. ngono sing peka to Bar digandeng apa piye ngono. Nang ye. Ya sembarang. Lho. Montormu tak cekek kono lho, montorku kadek ndek ning piye lho. Yang kira nggo motor paling ngaku-ngaku. Eneng to motor tak gowo lho, tenanan iki tak tumpaki. Terus apa sih ngawo? Lho kena aku yang dulu karo sampean nanti dadak teko aku piye ora aku. Masa lagi goyu cemplok? Cempluk ra iso numpak motor kuwi. Lah aku sane nek maling. Ayo. Ayo lan digoleki motor iki yo. Lah terus motormu ki lho piye? Lah yo karo digoleki karo ngabuburit. Nggih nek mah. Lah kalau lamun dhewe ning ndi ngono, Bar? Domong yo panggah ning kono kae lho. Ning beritan paling. Kadek aku ki urung pikun no. Tenanan, lek ndeke yo ning pok kates kae kok. Kates kono kok piye? Ayo lungguh kae ae. Oleh apa ora? Iya lho. Saiki ya. Tumben, apa tau ngarep bar bodo, bar yoyo. Ora sida ngabuburit meneh, malah golek motor. Padha ae lho engko niate ditata. Mesti niate ditata ngabuburit tapi golek motor karo Andin ora cocok bene tuku neh. Tukono ngono ke. Tuku dhewe wong dhekmu yo akeh. Biasane kaya wong tipis tak tukone ngono sapa mbiyen sing muni ngono. Rasa ngontok-ngontok tuwung. Oh iya. Iklan sita. Apa nih? Iki ndak cekep ngono. Kreyo wae ngabuburit kok. Lah iya ayo tulung. Mau polisi kono lho. Iya jauh to. Gampang kok. Tujuane ngabuburit to. Yo sembarang. Mangkane to nek pedan iki sing biasa ae gini yo. Terus ngene iki malah amok kabeh ngene iki. Terus iki biaya ngidadakne ndi ngene iki? Walah, bul. Anjene ya wong apes kok jek mok target. Ini iki mek sak dermo nulungi kanca. Ya unyil ki lho. Adien Kok iso unyil iki lho. Lah men nyewa awakmu ya awakmu kudune tanggung jawab. iya bener sing nyewa ki aku. Nuke sing ngemohne iki kan unyil duduk aku. Anggah aku wis mau Uber. Wis rasah mau Uber ke malah ceklek kabeh wingko. Sok tukokne anyar ngono lho, Bul. Tukokne anyar nek duwe dhuwit tukokne nek ora duwe dhuwit ngene iki. Leh. Masalah duit rasah bingung lho, Bul. Sing tanggung jawab ki unyil, duwike bayar 2 meter gede.
Kok masalah tanggung jawab unyil? Ya iki tanggung jawabmu nyewa awakmu kok. Lah iya makanya aku tanggung jawab ki arep golek unyil tak kon joli ku lho sing ngemohne unyil panggah aku wae tak bruke pisan engko melaan. Koyo Wis ngene. cutik neh. Lho kuwi mau malih dhewe. Lah nek nyandi Oh yo duwe warung rak yo nyang warung kono. Rasah nyelimur karo newe iki. kok nyelimur piye to, Bul? Ancame tekok ngrenahne bek menawa we lali mau tinggal mlayu. Lho, Kok mesti. mesti apane neh? Lha iki diuripi kena apa ora iki ke? Kenek, Bul, tenang lho sing tenang. Kowe tok dijarne ngene engko dijoli anyar kabeh ngono lho. Bang kamu oglek-oglek malah amok kabeh. Dia ingin lho anyar kabeh iki ke. Biyen malah anyar kabeh lek dik nyos lawas ngene iki. Kok ngengkel arep kakak kancamu. Ndak nunggu masih malih nemen koyo ngene iki lho Ren. Wis bene jarno ae, bangga mau batek iki pedhot kabeh panggan minggu. Ndak arep ditemek neh. gak bener didumuk kuwi iki nek ku lho iki. Nek kuwi tak bayar kok Isan. Yo bayar aku nyewa iki men. Nyewa kan yo kuwasa bangga. Wah. Bayar di mana bagi juk serowo keberam to. Kowe pendhe bojo prabu. Yo duwe Ren, Lah kowe ora duwe. sik rencana. Aku arep langsung telu. Telu. Yo no. Wis cuma mak ae. Ora nek engko sampe protol ning dalan malah ruwe pot lho Ren. Wis to sing tenang, bojok ganti anyar kabeh bangga ngengkel. Sopo sing arep ganti wong kuwi aku tanggung jawab Dek, kok. tanggung jawab iki bangga. Wah, lah kok ita itu gawat. Montore Pak Lo barang Ren. Dosa ketheke. Wis diperbel. Parani iki. Yo no. Piye? Uripono. Lho, omongnya disuruh ngeben di nentek iki. Yo. Dah, Blenyer blenyer dereke dhuwit. Wah, ubian sing ra kuat. Tandang gawe dek malih rasa-rasen. Ora mergo poso tapi mergo ngelingi kelakuane Bardol kaya ngono kuwi. Ning omah ora ndek keluarga. Anak wedok sekolah jarang mulih. Si luluke ya wis ning omahe dhewe. Lah si bodohku ki lho. Kok iso kumat lho. Lah ya wong kok ndak duwe rasa syukur ya. Bojo siji kurang, diwehi loro. Lah wis diwehi loro ki lho ya kok arep imbuh lho. Lah sampai sida rabi karo lurah. Piye kan kok ya? Senin Selasa cempluk, Rebo Kemis lulu, Jumat Setu lurah. Lah Minggu kuwi kok ya sik kurang lho kuwi engko. Badolo. Iki kapan tobat muripmu ki lare panggah mek nyletet. Apa ndak mikir aku iki tuwek musuh lek kena karma sik terus piye lho. Enek yang cembuk, ini mesti demen lah aku kaya anak langit. Hanyil bali ah. Ku numpak motor kok balape kaya ngono. Sampai ngecroti bature. Tapi kok motor Bardolo sing digawa? Apa ngono diwarai balap tenan karo Bardolo?
Sabar, sabar. Waduh, ya anak buah, bojo dan setel. Ini iki klambiku kok malah teles. Sabar, sabar. Aku ki poso. Iki cok habub kini rasa banter malah ilang jejak yo malahan. Dia nek koyo lesus to. Lah iya. Dilagek iso numpak yo. Ora lu parani nendi ngono lho, Ren. Rono lho bul paling. Kok sanu ki rono. Tapi yo mau masuk akal wong gak diluk serah ketok paling menggok rono bul. Kok sanu rono to, Ren? Sing dinut iso aku ngeke rono we omong rono. Aku melok rono we omong rono. Jane piye to bul jane? Lah aku dhewe ya bingung lho, Ren. Lah ora usah digoleki lek bingung mulih turu yo. Wis mulai turu. Terus kepastiane ndadani motor iku piye lho. Yo mulai ketemu. Iya kok sanu rono to, Ren. Lah nu rono to bul. Kok rono lho sanu. Lah rono. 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 Kok ketoke kok mengkok ketoke lek gliseramu. Aku sih malah ki kudu mukel lho bul. Ojo mukel. Ora Ora jatuh oleh. karan ayo Terus iki lek golek endi awake iki? Dinteni kene ngliwat kene. Panggange lah, jak rono ra gelem njaluk rono, jak rono ra gelem njaluk rono. Kowe bingung malahan. Lah engko sana awake rono wong njebul kok kono, awake rono dhek nyang kok kono njebus terus piye terusan? Yo dinteni nek kene ae no lekno. Sane dadak iki piye? Lek kae lho wong wis balik nek iki. Ayo. Waduh sing ning kene ta? Lele. Mulai awakmu lho banter-banter lemak motor. Sepurane Ren ya. Aku saiki diundang motor GP. Undang apa? Motor GP. Wes diundang motor GP. Kowe kaya pembalut saiki. Ah, pembalut. Pembalut Ren. Anu gantene Ali Jakarta. Ali Jordan punya radio kae. Berarti kleru. Tosi. Planir ya. Jak-jak iki to bul. Lah wong yo omong-omongane sapa sing genah? Entak Lah, yo mandeng cak omongan suwi yo. Lah yo mau dang-dang ben gak iso mlayu ngene iki malah nguber neh. Ayo. Sowan. Melu apa ora? Yo, Nggih Mas, monggo. udang kok ilang kok. Pak yo. Ojo lemu limpangan ning kono, kancane sikile keblekan ki lho, Ren. Aduh, sikilku piye iki, Bu? Ndek wis cacat iki. Kok sikilmu? Urusan sikilku ning keblekan montor ki lho. Wah, kowe bak yo malah nemen kok. Iki luwih nemen lho, ndak iso tangi ki lho. Iso darai kok ireng, Bu. Darah ndasmu petal kuwi. Lah iki Ulai. walah uline ku to. Kaget batin ku darahmu ireng. Oh, Terus piye lho bul iki? Sikilku kewel. Piye iki? Apa nih? Mentri lho bulunge. Pakai mentre belum Ren. Ayo. Ibu lah. Tapi enggak gini-gini. Ini mentri gak kini-kini bisa bul. Wis tenang kok karo dipreksani pisan yo. Bul. Kita aku tak numpak. Alon-alon ae lek numpak iki. Peh Disurung lek ngono lek alon. Aduh, lorone. Aduh.
unyil malih adus neh salin neh nambah-nambah umbo-umban. Karone ora diduga. Kasih son numpak motor gaya itu. Aku mau ngomong jeblok ndak. Arep nggone sampean. Kok malah nggone sampean. Lah terus iki nyapu kok malah rene iki? Mbak yo omong lek motorku ilang wis ana ndarani aku mulai ora nggo motorku engko tak dol terus tak nggo apa ngono. Lah iki lek yo cempluk nesu piye Jal? Alang janjine sing kok sauri kok biasane apa meneng ae wis nyauri kan yo aku. Karo ngono aneh. Modelmu lek yo cempluk nesu-nesu demen lho bareng ngono yo rasa rene jatahe kondalan kono lho. Wis to sing tenang jenenge perjuangan ki ngene iki lho. Wis prak yo waleh dhewe. Biyen yo ngono kuwi ya. Ayo. Dijelas ning kono. Awakmu tek lho aku tak ning kene. Lah engko prak yo malah ngerti lek aku nggo motor iki terus ndan tak delik ning engko. Kowe mau ngelek mlaku lho bar. Ngono jare berjuang bersama ngono jak berjuang ngono wedi. Atek acak ngono wong. Yo kok lek nesu-nesu di rungane tangga-tangga ki lho ra penak. Wis kulino lek keluargane saya. Ya sakno mana tawakmu aku. Menan ya. Ya sembarang. Iya, neng kene wong iki. Aku ora lho yo. Kowe meneng. Wis tak omongi bolak-balik. Ning ngendi-ngendi ora pokok aja ning omahe ngenekan iki. Kupingmu ndak krungu digolekne korokan apa piye? Mlebu kuping tengen metu kuping tikiwa. Ini lho ceritanya. Ora ngene-ngenenan, kesel aku san. Aku nemen motorku ilang. Montore ilang dilungkas lek bojone kabeh ilang. Lek pangga mek ngono ae carane. Ojo lho. Mulang rumpukne angel ira kok iso dilang-ilangne. Tapi bener lho yo jarane berdolan motor ilang. Ora usah mengalihkan pembicaraan. Kuwi ngapa menungsane ngonoan iki kok gorene? Iki mung takon ngeterne lho motorku ilang tenan. Ngono kok mlaku. Arep goleki motor kuwi. Sing ilang kuwi. Ilang mergo ditinggal mesra-mesraan terus akhirnya digawa unyil ngono lek ya. Lah. Oh, tekan ana wong cek urip lho ora. Kowe iki tak omongi, montormu ki ndak ilang tapi digawa pior unyil di balapan lho. Ora usah tingatimu. Nanya. Terus kau tinggal nyapa wong loro, kau iso montor sampai kehilangan darah. Ora tak tinggal nyapa-nyapa lho, tak tinggal nguyut tak. Kok iso ditinggal nguyut? Karena nguyut ki ning omah ora usah turun ngendi-endi. Lah krasane ning dalan lho anyang-anyang awit esuk mangono. Jangan-jangan kekelakuane kokean ada manuk. Mak. Lho. Ndek piye wong ana iki? Loh, kurang. Jane umpama lek montore ora enak ilang apa piye asline liyane gawe nek lurahne ndak kenek ta. Ya pas sing ngene kuwi tak jaluk tulung. Wis ta ngono. Nyileh montore padha lanange nu ndak kenek to. Kok terus nyileh kok milih. Pas kejadian. Aja sok puwa-puwa. Lek wis diwehi Gusti Allah siji loro ki aja tanduk neh. Timbangane karo Gusti Allah kowe kena karma lho. Neng pas kejadian neng TKP mung sing ngene yo iki lho. Iki urusan polisi ngapa kok TKP barang. Tempat kejadian perkara lho, Bluk. Ora usah gotok-gotok wae, Oh, iya. gotok-gotok iki prejaku. Ada itu Ngapa? Kolam kalem alus. Karone lurah bareng runtang runtuh karo bojone wong kok ndak walah. Iki sing aku lho, Bluk iki. Mang poso lho iki aja bunga-bunga ae. Bene batal beneran tak madang sing warek kae mangan semongko. Ngono ki pendaisin karo masyarakat. Oh, bangga.
Boh, ki lho aku sebagai lurah, aku sebagai bardolo duwe bojo loro iso oleh perangkat. Walah, aku ki oleh bojo sing ganteng, ireng, gagah gedhi dhuwur ngono lek lurah. Ora usah macak polos, ora usah macak kalem lek ning ngarepku. Mergo aku wis kulino mangan uyah. Wis eruh seluk bluke sifate wong ngene lan ngene iki. Genah lah aku ngaku bojomu kok. Lebar kayak kok ya suara motormu toh? Wis dadi dilak yo. Wong loro metu bareng, aku iki baru metu lho. Iya iki cah kocro kok atu. Kok iso digowo iki lho motorku nyilke. Ayo tututirano. Ya ayo lho. Ayo tak gandeng telu nusati motorku lho. Bah kok lemah rusak lah ciloko. Iya gandeng telu. Iya. Liyane aku lek karo ngenean iki. Kok kleru meh aku ora ngejak kowe. Punya selatu kalau ayo. Motor dhewe aku. Lho, piye to kuwi? Wis seneng kok aku karo motoran karo iki. Ayo. Dancing tenan no. Liyane aku lek cenglu karo ngonoan kuwi lampir kok. Iya to, Bul. Unyil iso wedan motor ora ndek wedi yak-yakan yo ngono jane piye to lho. Lah, kondel ya, Bul ya. Lek kowe ra kendel lho, Rin. Ora kendel piye banter kaya ngono. Lek iki jenenge wong edan. Saiki lho. Lek ora wong edan apa sampe pedan kaya ngono bantere. Mesti candak lek awake ngaku kadang lek mlayu 140 barang lek kliwat, Rin. Wong ngertine lho mek gur gase pokok notok jeduk ngono lho, Bul. Ora ngerti wedi utawa mikir sing piye-piye no yo ora. Wong lek lagi tas iso montoran yo ngono kuwi lho. Tapi lek uteke waras kudune ra ngono kuwi lho. Paling gak waras uteke paling, Bul. Paling yo ono ki skillku luwar Rin bukan motormu. Mesti ceklek. Ngenekne kenek ora? Kok iso ceklek iki lho. Lho, gak mak ngenekne kenek ora. Kenek tak kenek iki lho. Lho, berarti ora apa-apa, Bul. Tapi luwar lho, Rin. Kok. Unyen liwat kene apa ora? Wes, beateron. Piye to jane wong. Nang. Lah ngono kok ra mondek. Oh, ben diturak pisan wong kene nututi ora candak ngene kok. Kene lek nguber ket mange bingung dadakno. Kuwi malah teko. Lewat kene apa ora? Lha iya sampe koyo ngene iki. Tenan ya wong liwat kene. Sampeyan roh apa iki pesawat tempur sing jet nek Pak Lo. Kuwi kurang banget. Kurang banter. Cek sing digawe iki motorku lho kae. Kem kan nyileh apa piye? Apa nyileh model wong ning pinggir dalan digowo ngono ae kok. Canggih tenan berarti injil ya. Dadi termasuk pinter pisan Pak Lo. Pinter nyolong kuwi. Ya pinter sembarang-barang, Mbak no. Dadi lek marai miren oleh gawe pisan. Malah dilem-lem yo ndas sak iki, Bul. Iya to kuwi. Ndas piye to, Bu? Gak roh dhewe lek numpak mari ya, Bu ya. Oh, liwat tenan. Ngono. Mang malah ngece aku. Karek angine tok. Ya Ren. malah ngece. Oh, Arep ganteni sapa Mang, Bu? Pembalap dunia. anu ku lho, sapa mung? Sapa Ren? Iya, aku eling Ren. Sapa, Bu? Ngenteni Ali Joharta. Lah kuwi ra yo penyiar radio to, Bul. Tapi jareke unyilmu yang ngenteni Ali Joharta lho Bu, arep balapan motor. GP. Ngono lek munimu. Bener ya, mung ya omong ngono ya. Bu. Tapi lek muni ngono jaren. MotoGP ndeng. Wonge lho ora mung ngono ya. Wong ora muni GP. Lek muni GP ngono. Lek jeneng pembalap MotoGP ki ra kuwi. Ki ya jenenge ora Ali Juarta ngono.
Ya mbok iki nomor jere 46 kok. Beh Rosi kuwi ndeng. Rosi gawe wayange mengke lho. Beh kuwi lan Rosi nyeklenyem kuwi ke tukang gawe wayang. Ya nek klenyem tapi wong nang omah ning emper gawe wayang ya Ren. Heeh, ngecat kan wong ibu. Candiasmu kuwi. Nang ndi wong emang parane? Rono lho, Rono lho, wes. Pak. Mbuh parane. Lek cetuan kon anu ya sikil kuwi loro. Aku lu dibaru miring bukan motor barang. Kuwi lah urusanmu sing penting motorku ki lho kok. Motormu Ya motormu. Ning ya urusanmu, nek ora terus nane mau gandengi ya. Iya. Nek sapa iki nek Bam? Bapake karo mboke. Nah, ani masyarakat iki. Nanye. Salah. Ngono ki wonge jenenge ndak bener poso-poso ngono ki ya Ren. Lho iya. Sing digandengi kudu bojone dhewe. Ya lek bojone dhewe ngono ae. Paling kuwi mek alasan gayane golek unyil. Paling apa yo ngono ya Ren. Gek unyilmu sing ngongkon paling dhek kon belajar. Paling wis kong kali kong lho. Ya, lho. Ku motorku colongen. Terus engko aku tak ngonteni bulurah paling kok ngono to Ren. Ya kuwi. Kamu paling cetok ning dalan. Wah, tapi luwih nu Ren sikilku Ren. Alah jarno elong kuwi. Pangga kon ngejarne ae mang motor kon ngejarne. Saiki sikil loro kon ngejarne terus marine kapan? Alah monggo anggere awakmu menenge ku mari dhewe lho. Yo loro ku. Oh, wonge rono yu. Wonge karo Bu Lurah, wonge Nguber unyil. nguber unyil wonge. Kowe engko lek nyel tak serok. Piye lho ditutui ya. Mangarepe tekok kuwi ta yu. Lha ya arep nekok Palo to. Iya wonge rono. Wong loro guncengan ngene ya. Oh, karo Bu Lurah wong iki. Ngene lho Mang, ngene. Ngene nah, ini ya ini terus ngeng ngono. Gak begadang. Lah, ngeng ngono. Wong iki rono, wong saiki mbok mang jere golek unyil lho jere. Ketok emang alasan tok Bu ya. Ketoki ya Ren. Tak omongi aku nguber unyil ra kena DRP rono nguber. Oh. Ngene lho Mang ngene. Arep duit apa ora? Endi? Lek arep duit menengo. Pira yu? Piye unyil wis cetok porong bol, Ren? Yo ya. Mang wis diomong. Oleh duit ora? Unyil wis cetok apa urung bol, Ren? Lah terus bar dolo bareng mergono yo goleki kae mengke. Wong ditekoni kok malah meneng ae. Jarene kon meneng ben oleh duit. Piye to yu sampean ki? Lah iya. Setahu emang wis cetokan unyil apa urung? Bolak-balik. Wes. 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 Ning ndi parane? Rono saiki. Ngene ibu. Heeh. Ngeng. Ngeng nanti kepung. Betul lho. Heeh. Karo Bu Lurah, iya to? Kayak emang jawane ngejak dang luru, aku yang lain lek gandengan karo lurah. Lah terus beneran wong ibu ya. Iki malah demen Pak lo. Ya gak pinter aku, montoran dhewe penak iso bebas ra enek sing ganggu Tapi ora mambu. bojomu dipek wong. Heeh. Kuwi ki lagi mau kenal lah, Ngene Bol. wong meneng. Ngene Iya sudah. toh? Ngomongi tenanan lagi. Iya iya saiki Jangan nyeneni. bingung. Tapi ayo golek unyil bangkang ini ae terus saya urusan motor iki kok kapan awake? Mungkin aku lho baru ngomong kayak gini. Kosong uyus to. Nah, aku melu loh. Jane lho. Tang yo ning kono dilentenono kene. Melu. Nguyo. Melu. Nek pikir dalan yo entenono kene engko nunggu iki dicolong wong. Melu. Aku dicolong wong piye nek kene. Terus Melu. tenan ye. Yo sembarang bakal melu. Sik to. Kingko lek motorku ki lho digawa unyil iki lek digawa wong pisan piye? Tak gawa kontake bar digawa. Iya, nguyuh lho nguyuh. Melu lho. Melu rita. Nang kene wasana aku ning kono lek nguyuh. Melu pokok. Kok melu yo. Wah, sembarang kok. Montore kok ning kene.
Lah kok malah mojok. Terus ning ndi bajul lanang karo bajul wedok ki? Wong wis seru lho iki ke poso. Gek tujuan utama ki lho goleki unyil kok iso malah mojok. Kuwober men lho bar iki. Kaya ning omah ra tau oleh jatah ae iki. Wis ning ndi parane? Wah. Lah kok kliwatan nih unyil. Pah. Lah kok wis mojok kok kabere ya? Lah wis awakmu ning kene aja ngepong unyil emang. Iki ki poso. Lah eling iki dina Ramadan wayahe golek amal. Ora malah golek dosa karo bojone wong. Sik to Ramadane kari ki unyil seras kono meng lho ate ora kok cegah piye lho. Wis seroh nyatu kok tinggal mojok kok ege aku semblengeren lho. Semblengeren aku ki. Kowe nyapa wong loro? Nguyuh aku. Ya berdolo mengu ya lah yo. Walah. Awakmu di bardala ta? Kaya pesing ya. Heeh ngono lho. Ora lho yo. Lah nyapa lek nguyuh bardala bardala. Lah nyapa sampean kok melu? Berarti Bardala. awakmu diuyui. Berdolo rawani yo aku yo dhewe. Iki golek unyil apa arepe uyuyuan? Kok iso uyuyan. Ndak uyuyan aku meng nguyuh ning kono urung sampe tutuk reng Oh. unyil. Masalah nguyuh engko kae diurusi. Lah iya iya. Ya ayo lho bar. Kok dadak malah udur kowe iki aku. Lho kon tak kene bilang. Lah udunane dhewe yo ngono kuwi lho. Ayo teng kene lho. Males. Males kok kita. Lah wong pinter ki penak montoran diri ngene iki lho. Lah iya. Ora usah mepet-mepet biasae. Karo ate ora kok cegat iki ya lho. Jenenge nyalahne wong ae. Wis tak ndak budal dhisik. Tututono lho. Aku ngono wong pinter kok montoran dhewe. Iki lho kengko lek andir. Mandek ora iki zaman ora. Antar nih. Kita kayak iso kemaruk ibu gitu. Dan ya anu. Bahaya belas iki cah gitu jane. Kok kaya gawe montore dhewe ya. Lho, lek montore ra masalah kendele lho tatake lho. Lek kayak ndak kentel wong edan kuwi kok. Ayo balik buber. Kok balik iki? Lah iki. Kedrawasan tenan. Padha ya iki mung yo ngono tak cegat wis ora kenek. Beater mak ses. Wah, Tapi galu-galan. nek ngene rukun keluarga Cemarang lupuk. Sik to cemarane kemang lho nyekate Mengene bul ya. Heeh, mangene kok. Yerin. Yerin. Ngene lho yo mang. Budale mengene lho, Mas. kapan. Mangga bul ya. Oh, Ya ngono lah wae. Ora. Loh, lali bul. maling aku njara ndak dengerin. Lho iya. Yo yo enek montor ketabrak minggu. Beneran. Enggak, upos. Kok putus asa to yu? Lah iya. Kusel pisan. Loh, mulia leren tak ubret dhewe. Aja kenyeh ae. Engko tak critani. Kan cukup tak omongi tok to yo awakmu. Karone kowe iki adik ya lah aku ngono nggo wong wedok. Lek kowe iso nggo lanang ngono nyegat nyela adalah godak. Lah Montore iki lho. kaya ngono kene simpangan kok. lah kat mang mek bola balik simpangan ngono iku kok cogat. Karone awakmu ngepung dhewe kenek lho ora dadak gawani ngonoan kuwi. Wonge ra kober ngepeng bel wong tas mojok Ngene lho ora ceritane. ngene-ngene. Anu yo enek tronton kae lho. Lah ngepung unjil nah lho anjo aja anu bareng-bareng kuwi kuwaplok Iki sapa sing dhisik? Lah no home lho yo.
Ngapa aku dhisik sing di motor aku kok. Sing duwe urusan karo unyil aku kok. Montore lho digawa nekku. Urusane karo unyil motorku dimone unyil iki lho, Pak. Motormu dhewe utuh ngono kok. Bar ayo. Malah udir iki. Tukaran apa golek unyil? Motor pokok. Unyil pokoke. Yo. 1, 2, 3. Ya. Loh, iki to. Yo, nanti malah tak kentuk ana. Lek kowe nyapa kok malah balik. Oh, jauh kok. Lah aku ora nututi awakku. Mau elok aku. Apa dilane utangnya koyo putih to liwat rono Pak. Yo sapa ngerti to Rin jenenge wong edan kok iki. Yo edano dalane angel nemen nok rono iki. Kono iki isane iki jalan kaki kono wong langsung kayu ora mungkin nek iso rono. Terus nendi parane? Wong genah bodho nututine kok dadak teko terus motorku lho motorku. Kalem. Aku lek montore ra mikir ya bul ya. Apa kok pikir? Kancaku ke lho, kok kendel. Lho, Mek mikir kok kendel men lah. penake. Lah ra penak iki lho, Pak. Beh tuh nyetek-nyetek aku. Ngapa to mbok sing Sing apa sing akur? Ben dadi bojo telu ngono ta? Ngene lho yo. Mbok sing rukun gini. kapan. Mang ya bul ya. Ya Rin. Allah. Wong kok mek sengkuni. Lah yo. Waduh. Kowe menengo, ya Bu. bul ya. Menengo. Nah, kono ditengahi. Dijaki wis apik lho. Nah, Ngono ora? ditengahi timbang takur-takuran mengko repot dadak nyontekne. Ya. Iki tekan bleset ini lho. Motor Rin. Iki pada ban motor. Lah, iki lho. Loh, lah adalah lah iki. Lah wong nyadi iki. Yo mbong genah pangkat teko ae wong genah bodho golek ini kat mango. Tapi iki motormu iki motor. Iki motorku, iki Lek motor. montore ra penting. Ora penting. Motorku nedoy. Lho kok iso panggah ora penting motorku ki lho piye Lho, sing tanggung jawabmu sapa ya, Lah Bul? iya. Lek montore petuk ra apa-apa wonge wis Wong penting. iku lho. Nyil. Nyel. Melayu paling wedi Bul paling Bul. Iki kok ndak delik nek ketoke ngono to les slip koyo ngene iki lho. Lah iya. Ya anter Wedi wong jelene ngalih iki. Nyel. Metu pateni lho wong kok. Sik. Sampeyan golek motor-motor petuk nyapor pemateni wonge. Sene golek wong rong petuk. Kowe sik to kowe krungu apa ora? Ringi iki. Aku ning kene iki lho, Bos.